saking Semarang. Kok iso saged? Saged. Jadi krono kuwatir kelangan kedudukan sehingga mulane nek nika sampai tau krungu apa nggih ngaos Gus Bah. Kiai musuh ya kiai sebel-sebel kan luwe-luwe kiai nom karo kiai itu tuwa wis ngoten niku. Soale kan sing saleh to lagi. Lah mulane kanggo ngoten niku jajane mau. Jajane taruhan. Nalika kita bahas bab imam ini masjid. Di masjid budi mawon kok boten kodo alhuda, boten kodo al-istiqomah, boten kodo sirajul anam boten. Masjid budi mawon. Kira-kira sing tuwek iki sing wis kawan rada omong ra patek paseh. Kira-kira niku lek dijegel maju wae gak ono tunggale apa ora kuwate nek ilang rebuke gak payu kon tanduk nang beberapa indikasinya kan kuwate ora payu tanduk berapa. Kasarane ngoten. Sehingga nalika ana kader yang lebih mumpuni tentang bacaan yang lebih bagus gak digatekno. Krono rumus aku iki perjuangi Islam dadi santri nang desa kawin ya ora ya ini barang wis rame akhire do karekmu mulu kan itu. Lah iki mental-mental Yahudi. Yahudi disebut samanan koli. Lah uliya yang melaki sifat kanjeng Nabi itu disebut nyegati masyarakat Jawi saking agamane Gusti Allah Ta'ala. Jadi ojo nanti awak dhewe kudu mentalitas dadi wong sing nyegati tumekane wong nek nggone dalan perintahane Gusti Allah sing umpamane nalika jajane ana kancane sampeyan seneng ngaji nek kono akhir sampai gerluwuni potongane niku termasuk nyegati masyarakat saking nakani murid ringgane Gusti Allah. Terus dalam wong mukmin illa waladimma angin kefamilian lan illa waladimma angin kefamilian lan ora baulai kau yang ngono musyrikin ulai al-muqaduna iku wong kang padha ngliwati batas kabeh. Fa'in tabu mengulang podo tobat sama musyrikin wa mulang kudu jenengake sama musyrikina sholat ing sholat bahan tahu ulang podo ngeweake sama musyrikin kang tobat maksudnya az-zakat ing zakat fa'in walu mengkotawi musyrikin ikut jadi dulu diro kabeh fitini dalam aku walu fasilulan terang-terang sunal ayat di biro-biro ayat iku min marangkum yang lamun akan podo angen sapa wong musyrik iku yen bisa nganake wong mukmin ora podo kersa kefamilian ana ing wong mukmin lan uga ora ngrekso janji sampai sore nek sampeyan bayangno teng gini sifat patrapane kula jenengan nalika kowe iso bayangane sampeyan ngerti ya contohnya awan gitu niki kan napa iki pokoknya sih paling kepengen contoh niku makelar
Belanda. Iya, soalnya si Budu itu Belanda. Kalau sini Belanda ini kancane. Paling kepenan sih di Budu itu ya Belanda. Iya. Nanti kok ayat dawuhi. Iya. La yarkubuna fi mu'min illa waladi ma wa ulaika humul muttaqun. Wong musik iku yen iso ngalahke wong mukmin ora padha saka fami dia. Sampeyan iki pamane saja memang duwe transaksi dagang motor mobil wong kondang. Kan kadang yo dodol mobil kadang dodol motor. Kok umamane iso ninggal najano info sekelas info lewat PC iklim nah kok iso ninggal lu ngono ora dijak ngono ora dijak ditinggal lah menale kok makelan kok tinggal ngoten niku menale musik iso ngalahno wong mukmin ora padha ngerso ke famili ya nek duwe kemampuan nilahi kanca lah nek wong mukmin kalau ora kersa janji ya wong kang niku wong sing liwati batas mulane si nyumpri awak dhewe aja lali purwa dosi. Jadi kalau sering cerita kan sampai terjebak suasana kalau ya kenyataannya kan terlalu akhirnya sampai termasuk beli wong liwati batas kalau polali purwa dosi. Ada nek wis mampu kancane titi lah gak jaga persaudaraane gak wah iki aku nek jane iki kejaba aku kurang mocer kurang kondang cah iki ngedekno sang soalnya jajan pakane berat dasar yo dibesur ya kan nek udut dadi mau napa sing dijak ora udut soalnya kan gak biayanya berat-berat Dulu ngomong mulane tentang ninggal kanca niku aja nganti kudu dijogo soalnya wong sing ora iso jogo ora iso ngerso kefamilian iku kok wong musik mentale wong musik yen wong musik iku padha tobat saking kufur lan syirik lan padha dimenengake soal akhire tobat akhire padha iman tegini Gusti Allah iman kalih Kanjeng Nabi sehingga nalika urip bacane yo gelem ngetokno zakat zakat kan iki zakat kaya tali rasul sing sampeyan aja tenan zakat fitrah rugi sampeyan mulane nek ndonga aja jaluk sugih ning jaluk iso nglakoni rukun Islam rukane zakat soalnya gue nalika akhir sampean sugih kalau sampean mau jalukane iso ngetokno zakat mal kan sampe gelem zakat soalnya urung karuan wong duwite brendak iku gelem zakat iki lho ora karuan wae sampean piye tak kandhani wong iku sing tegale alar kan ono nggih ngono kali-kali zakate nek setahun pisan kuwi zakat ikhlas padha karo wong sing tanahe sak erong bau kados Pak Simon ini tanahe rong bau kantole di rong terus sampur dia rong bau padha-padha rong bau padahal ngomong
Para nek ra tau ngetokno zakat repot. Nggih. Sing ditono zakat petrah ra usah kuwe dul. Kanggo wong Islam iki rumusane saniki dalam zakat fitrah. Mriki ane wong iku nyeklak agama tenan apa ora nek ndek dhuwit. Nek ora ndek dhuwit yo isane Gusti kula pripun Gusti jangan apa sing didolani nek kiai wong sing ketimbang kula iki cek kula iki usaha kula kek kula iki ibaratnya untuk nanti di ujung tanduknya ceblok ya biar bahan wes bermaju kalau begini lapor ini akhirnya gusti nek duwe rata buktekno dalam zakat aja urung sing tau zakat sampeyan zakat malah sing kok wah luman yang lurah ya ra luman nggih nek luman nek ora lurah ya angger wong angger nggih apa iki ane nek duwe iki lho zakat malah ora nggih lu ketok kok sajono mobil siji mobil putih ini berapa sini Pak? Hyundai Hyundai itu harganya berapa? 100 200 pujul wah iya mobil siji itu sak iso luweh bayang oleh telu kadang ngomongin bapak telu ya kan ya niku gak tau zakat malu karepe piye ya kita potongan nek ibadah padahal nek mau nek ibadah nek urip antak juga ke anak karo umur orang ngomongso nek dibersani dening Gusti Allah apa meneh kok rumangsa weruh Gusti Allah sekali diwedi nek kowe pirang-pirang laku kowe dhewe kon nyetakno zakat nggih mari balane sapa cek balane salah wis arek mobil jejer pare-pare lah nek ra gelem zakat muni luman jodel nggih ada mula nggih soalnya wajib nih jadi kita kan bener dagangan wajib ditolong gara-gara umumnya ya nggih dheweke dari dulur nira itu dulur nira kabeh ana ing perkara agama ingsun jadi wong nek kiwase gelem tobat wae salat yo salat wae zakat zakat otomatis dheweke dadi dulur apa dhewe ana ing perkara agama ingsun ranake ingsun marang kang padha gelem muni padha gelem iman tafakur menane kados lamun niku kudune nek tafakur ora usah widan nggih udut nek ngene bangun yo sawangan mobil mombru nggih sawangan Gusti nyampunan Gusti estu iki pasti titipan estu Gusti putri keadaan kula menawa nggih kula ngaturne Gusti mugi-mugi mawon kula dengan paling kesempatan dagangan dengan mekatennya niki sing mangi wae zakat kula tak zakat Gusti tau nggih ora tau ngomong belum diwarai dereng diwarai Mbak nek diwarai